suruh munyo. Hae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi nih channel Vino pemirsa PG sore kali ini ya pemirsa ya. Kan iki mumpung Mbak Hani prai. Biasanya nek prai-prai ngono kan gak nganu guys yo. Gung sempet kadang dia keluar, kadang dia ada waktunya anu kencan mbek pacare, kadang dia sama temennya ada acara. Ya iki mau pas lagi di rumah. Kan dulu pernah toh Mas Fuad dorong brambangku, terus iki sisane disuruh makan mie ayam sama Mbak Hani, dan aku golek ludangnya. Aku ya wis WA Mas Fuad dulu sampai iki WA-ne apa jenenge ilangi, aku gak iso WA. Lah iki wong tak anu juga kok apa wis sak ludange sampean. Lah ini wis ludang. Aku tapi gak melok mami yo guys yo, soalnya apa? Soalnya wetengku lagi gembung. Ndek penghujan perlu keluar masuk kamar mandi. Terus jam 5 yo neh walah rasane ri masan pemirsa. Bar kuwi terus anu apa jenenge engko gen dimakem ambek mak ngetemi monyo perwakilan dari saya sama ini guys Mbak Hani. Ya wis guys iki ben dijupuk emang wis tak peseno mini. Mbah, Adi. Emang wis tak peseno mini gene Rikma dan mini tinggal satu, sisanya bakso. Ya wis gak apa-apa. Pemirsa Mbak Hani ben ambil dulu. Oke. Dadah. Oke guys, tinggal memakan. Rezeki waktunya dari kita makan dari Mas Fuad. Terima kasih ya Mas. Walah, bar mangan neh lemu pokoknya engko wis. Sing gede ning tengah. Yo. Ya. Iki. Maaf ya Mas, iki Mbak Ipah lagi sempet susu apa brambang? Ya. Susu brambang dek Mohon karena maaf sebesar-besarnya ya Mas Fuad. bakso dan mie ayam. Maaf ya Mas, ya iki mung wonge kok wis suntuk ngono cara mono kok. Mangan mie lho, ndek ngenane jek diwike ngono jarene. Aduh. Makasih. Iki tak suntek kabeh berarti. Ya wah, iki kok gak muat didekekne ya cok. Mak aku anakno, Mak. Nih. Tak sunteke jadi dua. Manja. Oh, Dan iki mangkok yang besar ini ya. sik napakku kok do umbi. Gak, ndang mek gak apa-apa sesuk tak mbah Mbak Jan. Besar lah, Mak. Tapi aku kok Gak apa-apa Pak iku nggo ngombe. iya, aku ya wis serah. Iki berarti adae gak sedeng didadekno dua. Ngono. Karep apa sing cukup sik. Nah, tugel gue sedok. Ini nanti mesti kamu gajah nggak mau. Ya pentole ketoke kok sinduk. Walah panasnya kok sejuk ketoke. Iki gak gelem. Gelem kok. Oh, Wah. cuman gajahan udah koyok gajah awakmu. Duh. Monggo pemirsa. Mbak Hani nek mangan kemaruk. Makan mie dan bakso. Bismillahirrahmanirrahim. Mak kowe nyelep bakso nyah. Benar. Wis, Oh, bakso nom siji mang Anu, kena mak pemirsa. lho. Dadi anu pemirsa dadi rong piring iki sak ada lho. Ya Allah. Iki wae. Kok gak enak anu ya? Endi Mang? Plastik sing resik tak ngono lapene. Gak enak. Kertas sing bersih. Tisu gak duwe len? Gak duwe. Ora gak tentu kok. Nang duwe. Ndak dipuk hanya. Duwe, Dek. Ambil Dek sik. Mama kasih lho, tangannya reget. Lho gak serbete bar tak ombah ngono Dek ning kono. Koyor. Monggo Mas, Madang, sedaya Mbak, Mas. Monggo pemirsa. Pemirsa, Mas Fuad, tak pangan. Aku tak pangan Mas Fuad. Heeh. Mesti Mas Fuad sakit hati banget. Soalnya ngono suwi dinteni jarene pemangan mie kok ora Iki tak Iki lepin mau? ya ikane. iki mau jane anu Mas mie kabeh. Cuma Habis. mie Iya, habis. mene habis dadi ya solok bakso solok mie. Tidak ngene ya, ijo tok iki, mene dileh ngene ya pindah ya. Sumuk ke lho kepase. Ya mangan nang kadang Pak njaluk berapa? kok gelem bapak tak tari. Dorong. Minyaknya banyak. Nah, Make kok dilet ya lagi anu bumbune ning kene pemirsa. Lah aku tak dadekno dua dadine ya tak let sik terus dibagi neh. Dadi engko seloke gak mampu bumbu. enak, enak. Enak lah. Enak banget. Bayang. Lah ngene dadi engko
Mambu bumbake kok dilaleh mambu bumbu ngono maksude. Lah nek tak suntek bumbune kok njuri sorry wis. Ki pentole? Pentol limonnya siji, pentolku siji. Wah, dadi Nah. Sudah, sudah. Nak lagi. Udah, guys. Nek ijo-ijo tak kasih dulu yang ijo-ijo. Enak guys iki. Maknyus. Gak bugar-bugar tenan, sendok mawon. Mak iki mang bakso asline. Aku pengen bakso. Aku ke sembarang manut kok. Make manut. Ya mak ya. Tuh. Emang kene anu mbak ya? Mbak rumah. Walah, jadi sak rong piring ngono ya. Ndangane yo gak entar. Wah, Kau sih ndak pangan. sik. Sik jare guys. Pak, ngombe. Ngombe, Pak. Heeh. Ya, Pak. Ya, sampai ini. Ngombe. Pokoknya aku kudu cawisan. Kamu apa? Jajan jare. Aku tahan sih. Masaknya ning omah ora nek panganane guys yo. Nek kemudian kerupuk ya nek. Masuk cawisan nok Dari ayo guys. Gak apa-apa lah tren dene kerupuk ya pemirsa ya. Ya kadang jajan. Buat jajan apa ngono Mbak Jah, ngono tapi nek kok bapak pulang-kaling ke enek. Bodoh ya akeh jajan. Ora bodoh ya akeh. Bar bodoh yo. Maknya mah makku. Kamu ini Nak berani? Nak bal. Ini tak ada besar kok. Gak ada pemani. Apa? Mie. Banyak mah. Kemarin weh. Minum doyan. doyan. Wong kan gak warak. Kayaknya makan ku apa? Gak percaya? Ya mak ya. Percaya. Wis gede kok. Maria mas sunat guys. Barene ya, guys, sampean. Tak, nganu, guys. Monyo. Tak ceritanya guys. Dek mana ini guys? Rin, kita semis apa nih? Terus aku mau ini. Kenapa ya mak? Tak kok tes mesti ku apa nganu nih sunat teh? Terus? Iya, tak boleh nadina maksudnya. Bisa iku ndak gegeden ulet pemirsa. Mantap tekok nang batur dos nang kabeh kok. Karek Vino mbek Raka ambek Yong kita. Liyane dos sunat ya. Sama ya wes. Karek saiki ya mak ya. Monggo, Keweker pemirsa, ini Enak guys di baksone. Enak. Enak pedes ya guys, enak manisnya pas. Alam-alam pak. ini udah tak nyeruk. Maksud lah mak. Iki sik nekoke. Aku gak nawani monyo. Mesti monyo gelem. Kasih nyo. Heeh, Mak. Nah. Iya lah, ndang kok. Guys, panas guys. Monyo sedelok kas sunat, guys. Saiki kelas berapa kowe? 5. Uga-uga kelas 6. Berarti ulang ngarep. Oke, dulu lah. Muka sampai tes kok. Bayani kita kok senang meneh. Seneng lah. Seneng ya. Adune pembalik sewenang.
Wah kan ngaduk terus semisal. Kita sunat ngaduk. Ora, enggak senengi ngene. Nduk duit engko ora kok. Dadine aku kan wis sunat kok ambek tasah bareng. Wis sunat. Engko terus dodoan. Wah. Yo. Yo. Aku sunat tok no, kowe nang sunat ngono, biasane ngono. Heeh. Jadi sen. Lu enggak sunat. Laraka wis sunat. Gong. Yang ke ya gong. Ngajin wis sehan wis. Rama wis. Rama wis. Oh, wis sih. Wis rada suwe mah. Rama dhisik. Rama dhisik berarti. Iya ya. Rama layak ra tau dolan ya Rama kowe. Oh, alah saiki ngono. Dolan nang ndi wae? Hah? Mancing. Mancing untuk ya, pernah gelawah. Isi-isine tak tangan kan tak Mak kayak. beli mak. Ayo lah. Kene kok pahanan lho. Ah, Balane ra. Di. Ning sarjana. Ning kae. Sampai kok ning dhuwur ya. Lali. Engko dibuka lah ngono kok. Keringetan beratus mbungkus keringetan pemirsa. Nyandang ben ono. wow. Udah bisa apa recek kok. Itu berarti nek kedua nek ambil ya saling terus tumut. Hati-hati. Aduh, keluarkan aku, guys. Mbeni yo. Astagfirullahaladzim. Mulakno aku mah mie ayam. Wes wae. Anggitku dek mau apa mangan anu, guys. Sego ambekan pelas. Tapi ora enak. Malah saiki kok ambek bakso ya wis. Ora enek. Golek pelas nek jek kok nang kulkas men. Baik pemirsa. Nah, guys, begitu saja ya kesalahan kita hari ini. Alhamdulillah, terima kasih buat Mas Fuad ya dan semuanya saja yang sudah mensupport kita sejauh ini ya. Doa terbaik yang jenengan, Maghrib. sehat sedoyo. Terus sing kata berkah barokah semuanya. Bapak dan nek tak sebut satu-satu. Iya. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Ojo lali di share banyak-banyaknya di bawah. Iklan aja di skipin iso terus gajian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hae hae. Oh ya. Dadah. Ya Allah. Ya apa? Nek aku tak ngombe kalau sing kerja.